Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia atau di mana kan banyak atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil, nggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawab yang ini. Lah aku kiai tetap tangkep anak ibu Joni. Tapi ora tau kumpul, Gus aku ora tau roh. Lah apa perlu roh? Ora Gus mesti anak wong liya, gak mungkin nak anake bojone. Tak takoki iki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan apa ngajak hukum? Nang ngajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama. Al walad lil firas, pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone wis lara stroke. Nang omah tapi stroke. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Bisa awas sing ra iso kumpul kaliyane stroke sampeyan. Nak gula aja iso. Gula mboten. Mboten iki tetep ngaji lho, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone. Wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan enggak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nanti ini mendingan, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kowe pinter, darane aku bodoh, mergo ora iso mikir. Yo misalnya, oke aku sepakat barang bodoh. Tapi kita takoki. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal mbek wong liya. Ndak jawab ae. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian mbek wong liya kan kemutensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau Gus. Lah iya cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone akhire padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan enggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya raroh Gus Nai. Lah ya podo raroh ya ada anut aturannya Allah. Pokoknya anggere anak itu anggap anak ibu jone. Cek mungkin ya mungkin wong iki sementing. Tugale kaya aku takoki presiden sapa ya sing legal kok. Wis pokoke ngono agama iku gampang al walad lil firas jare dawuh Nabi pokoke anak iku dinisbatno ning wong tuane utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, wis mentale nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja Zaid ini Zaid dengan Zaid dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Raroh Gus? Lah iya berarti kira roh ya bodoh. Akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anut ae syariat. Pokoknya ihtimale anak ning bapak resmi ana bapak resmi ana. Mulane nek dadi wong alim. Lah iki buta wong alim iki nek wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso. Mulane aku yo mau ndonga yo bodoh patirku terus kalah nek akibat. Ya coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu? Mungkin enggak? Wis mentale nakal lho kan? Panjang, padha ora roya. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong al-walad lil firas. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya padha awame ya maksudnya. Anut asline ya wis awam. Hilal bin Umayyah. Niku dibojo ayu. Iki lucu ceritane. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Syarik bin Sahma. Ganteng Syarik. Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi kan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Sare ngongkon Mustofa. Tapi Mustofa jeneng pantangan.
Sing Mustafa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sapa? Rugen itu gak apa-apa. Manane amin rugen itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula aja apal saking hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai. Pas mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus madza yaf'al harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu diseksi papat. Nek ora kok sing tak jilid jare. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus napa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo kowe kudu diseksi papat. Nek ora ketak duduki dhewe. Ya mon bar Nabi. Saiki pinter. Kalau golek seksi papat, sedeng. Sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Tapi Nabi wong jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon ya ora tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh cah dikongkon ora jelas jawab. Nah tak takok dhewe. Takok dhewe jare Nabi. Cung muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele niku kula. Sakjane cerita. Ndak ben sampean ngerti beragama suudzon be wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ra tau ngumpuli. Iku omongan suudzon. Kowe ora perlu melok suudzon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya toh orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ora-ora cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktekno nak padha bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sementing agama ora kalah napa? Ora kalah. Bon ya. Nabi tetap ngendikan seperti itu. Al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al-hajar. Singkat cerita tetap tuduhan tapi jari Hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dhewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini. Aku gedeng bojoku, mangkel mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mangkel kondo Nabi. Bojoku lo zina Nabi. Bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan Hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan. Dan istrinya kacau enggak tatanan Islam? Enggak kacau enggak? Kacau sekali. Iya nak tepaan Hilal, wongnya bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan, cara saiki mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter. Tapi memang bodoh penting ya. Pokoke padha pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae sementing niate samikna batona. Sing kadung pinter mikir hujai pangeran. Jadi kok padha-padha ning swarga. Aku ning jero kene teras pokoke ketemu. Kok ketemu. Gampang. Bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saiki rungokno iki. Singkat cerita terus Nabi disolusi ngene. Hilal ya tetap ganjel ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu piye? Piye Hilal? Nah. Hilal itu ya salah. Salahnya ngene, kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina? Itu enggak fair juga. Nabi enggak bisa dong sebagai hakim, harus nunggu saksi 4.
Tapi hilal kan sakjane dhe solusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya akan gampang, karek megat. Kalau apa melok-melokno Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya hilal kan menarik-narik Nabi. Toh dia punya solusi internal yaitu dengan mencerai. Wes, hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuhe ya halus. Iki kan kula nyritakno ben gampang wae. Akhirnya hilal tapi ngeten Nabi. Kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku diarani anakku wong kula ora rumangsa ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku ya unik. Nabi ku bar hilal mire ngendikan ngene sahabat-sahabat. Nabi ku ya unik. Ya rileks. Cung, jae delok. Nak bentuk bokong pertama disebut bokong. Ingka nawasi al-yaten al-ya bokong. Nak anake iku bokonge gede. Ahmasas sakoen sing wentise ngene. Pokoke menyebut sekian kriteria, ada 3 kriteria. Berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anake ngene-ngene berarti anake hilal. Singkat cerita, anake lahir iku persis raine demenane, ora kaya raine. Tapi ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong mbek bentuk sakon-sakon yo betul. Wentes yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa? Rubah dengkul yo betul. Betis. Nah, cara Jawa wentes. Ben wal pokoke wasi al-yaten ahmasas sakon adlajal ainen ada 3 mbek mripat. Mbok ora bisa sebut pokoke bokong, betis, mripat. Singkat cerita anake lahir iku persis kaya demenane ya kok angel temen. Kok enak bahasa awam. Ora nabi wae ora-uran ra apa-apa. Wajib bener kan nabi. Cuma kalau ini cerita bil makna. Kesimpulan. Terus nabi dhe solusi. Ya wis ngene ae, Cung. Enteni keputusane pangeran enteni. Dinteni terus turunlah surat An-Nur nggih. Sing wonten ayat li'an napa? Surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatim billah. Innahu laminas shadiqin satrus. Akhirnya dawuh nabinya, yo ngene lal hilal saiki pangeran wis gawe keputusan, nak kowe megat ya megat, ora iku ora penting, saiki ngene ae. Nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kowe, bojo celuk ning masjid. Karena dulu enggak ada kantor pengadilan. Dhisik kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid. Pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen napa? Mulane darane masjid jamek, multifungsi dhisik manane jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo apa ae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat ning masjid. Nak modhoki tamu yo ning masjid, karena tamu enggak boleh rawuh ning daleme Nabi kecuali ditimbali. Kalau nupuke yo ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping 5, papat bersaksi nek ini bener. Yang saksi kelima, kesaksian kelima annala anatawahi alaihi ingkana minal dzalibin. Pokoke si cara saiki siap sabar gede atau siap di tabrak truk, mbok ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, jare loro jarene. Nah, rungokno nggih. Pun, lah sing wedok iki ajane mek insaf. Bareng ngerti hilal PD begitu sing wedok meh insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ngene, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan, wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadzibin. Wal khamisata ana ghadabu alaihi kan saterusé. Nah. Terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. Wawahi sampai 4 kali ya. Wawahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shodiqin jika dia benar.
Ini kan babak, podo-podo wani nantang adab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah, lalu sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes, furriqa bainahuma, kemudian orang ini dipisahkan secara selama-lamanya, enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama enggak berani, kita nganggo hukum sing aman inda wa ra usah suudzon alwalad lil firas. Pokoke anggere anak anggap ae anake bapake. Iku wis aman. Lah lha opo to neliti wong? Kok nganggur temen? Oh, secara medis gak mungkin lanang wis setruk sekian tahun wis macam-macam gak mungkin. Iso munggah kok ngono barang lha opo? Lha opo mikir ngono barang. Suudon kok hobi. Wis muni ra roh ya aman kowe sampean ketemu pengiran mosok ditakoki. Jek kasus investigasi wingi kowe roh detail ta ora ya ora ngarah takokan ngono. Ora dadi takokane pengiran apa? Pikir. Ane kula suwun nggih syariat itu kita tegakkan termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Lha iku disebut lasta alaihim bimusaidin. Banyak sesuatu yang bahkan nabi pun enggak diberi otoritas. Ya balik wow. Jadi dalam banyak hal nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal enggak dikasih otoritas. Yo mau dikeki hukum pokok sing ndadekno tatanan umat ini baik. Ya aku mau misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong ke istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, kuaco enggak? Nah, makanya pentingnya ada saksi 4. Atau cukup malah mikir, tapi nang boleh saksi 4 sedeng barbar lah, yang penting. Iya, yang penting apa? Ya ono sing cangkem elek takon niku lagi nate baso. Nak di video Gus, ono saksi rekaman. Cek seneng nggih kowe roh gambar ngono. Aku priyo. Gak ngono ora ngacer. Cek seneng nggih kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar wis dosa. Lah nek kowe nyekseni liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wis paham ngono. Lah iya ana wong nyuting ngono sitok. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik, apa sing meretas yo sing ngekekno. Sing nge-share yo fasik. Sing nampa amen didelok wae. Terus wong iki lapor ning hakim. Cara aku dadi hakim. Kowe delok ping pira? Pisan, Gus. Ayu. Pupune putih ta ora putih? Fasik kowe. Delok ngono kok nganti jelimet. Lereni masjid kandhane ora oleh khutbah wong iku wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah. Wong sering ndelok gambar ngono iku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu napa? Ya ilmu perfotoan niku wae juga fasik. Lah wong kok pegane nginceng wong ngono iku fasik to. Selain nganggur. Statusnya loro nganggur. Mesti bojone elek. Bojone ayu sibuk kelon dhewe lha opo nginceng wong. Dadi kemungkinane iku oke. Maku yo mangkel hukum sing ra jelas itu gak dilawan wis. Paham ya terus. Ben sampean tahu ngaji fikih ya. Dadi ben tahu ngaji fikih. Dadi fikih itu babu al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah napa? Li'an. Nah, itu surat Li'an yang disebut surat An-Nur. Surat napa?